Selamat malam bos. Semangat, rasa mundur. Jare komennya ora mutu. Padahal malah seneng. Sing komen-komen ra gawe adek jare konten kok taek. Konten ra jelas, konten opo kuwi nggih. Malah seneng mbok nyek malah ngumpul lho. Malah rame, malah bayaran. Rasa malah gila ora. Malah takon ngenyek ben komen rame. Malah cocok kuwi. Ora tak pikir. Sambil mbek mangan kupuk sego lho, rimis-rimis mangan kupuk sego. Matok. Kaya ngono, pokoknya semangat. Ya mbok nyek sing mbok apa ora masalah. Kepenting video sik ra jelas sik kaya taek sing mbah ora apa-apa. Bos gua kaset.